bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelekutis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah Kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae sanggiwange semaya. Kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon pakdemu kon nyembah dramaane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh aja. Kok kelabang sisan kowe. Ngerti kelabange kembung ae Rama. Anjuk kowe tekan kene arep ngemeksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem tangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora mung ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Garwa dengkulmu melocot ora. Hah? Omong iki anak elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudu nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wela dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongan sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Buang-buang tenaga. Kok iso? Asem diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semangat. Aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Hah? Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane Kayane kena ning kunang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kena. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar.
Ora kejek-kejek mbok nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Muja geni gedhe banget kaya aku, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandingi ridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Pokoknya bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine, mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Oh iya ya iwake do mati ono. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Wadake aku cah cerdas e. Heeh. Mulai nganti Bathara Brama liwat kono. Apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Mlebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Oh. Kene wedi. Ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arep tok kapake. Apake ya terus kowe kalah? Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, lah mati dene. Cenanangan. Aku ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tono ndasmu. Angus Suraprata, saya merata. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene arep jabut nyawaku. Nek kowe nopang ndakmu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah! Maning jajalanan Ponokawan murang toto wani gawe geger putraning Sun Marajawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu, ora menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngobar dusun pringapus dina iki.
sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke, colke grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Nek sadurunge wis nutuki aku wis tak kandhani ya wer. Ngapae? Ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu e. Kowe tak omongi ya Gong kae Cis Trisula. Begini S, Cis. Kok S? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani. Cis kok karo S. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngene to. Pak. Ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa Cis. Cis. Hah? Cis kok Cis. Bathara Guru gawa si Cis karo si Trisula, Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusan dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka ku. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kuwi ya Sisbrana ora. Weh. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lelara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak
trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora kowe? Beda to karo kowe. Asemi. Ini sing-sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Ora ikhlas ngopo? Iya, Tru. Ayo bener. Heeh. Men gek teman, Cuk. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe arek guru gareng entuk lemah. Oh. Sahijan ora. Ada? Oto-oto. Ndene. Tru. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semari males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Tru, sembrono ta? Waduh. Aja to kok ngene. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cis Trisular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi bangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodhani ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ana sing makili loro, gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak. Lho ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun mboten. Kula nabi adi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong
ayah meninggal ngono. Terus gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa-apa. Bojoku sisan gong. Mole mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Nukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo, pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih. Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguh disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nah nek gareng yu sertifikate ndi? Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Ora ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana terus mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk. Tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine ning nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus andalo tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Anapae Gak? Sawetara wektu Kang Togok wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togok? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dol omah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa iki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk, nabuh kowe makler kok kowe iki.
Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tak anggap latihan apa iki? Lah iya njuk ngapura ora. Mulane iso disritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak usah penake dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta, Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak hitung klebu puspa tajem utawa kadoro dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adikku Semar ya si Ismaya gede. iya banjir gede nganti tak sawang adikku Semar ponakku Gareng Petro ki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong Karangkae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora, Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapak mule, kakang mule ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu. Nangis neng pepangkonku gregah aku tangi saka lemak ler mau janjane ya ora tak pikir lho ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku ning pikiranku tansah ganggu monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adikku Ismaya kok iku malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. Terlalu iki. Terlalu piye? Lah ya wis rasa digagas, wong iki jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen ki ra ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono iki wis penak. Ha kowe tok petung-petung manut hitungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang ngono tepining balumbang, deg-degan ora karo-karuan. Ning apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya grus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot Aku njlonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong do karo kowe. Rasa dipikir. Assalamualaikum.
Sapa, Gek? Mbuh. Oleh dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watami. Togok. Togok. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo Gong? Asowan wae Togok. Mikatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku wale jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagek. Ene ngopo Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagek. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, Waduh. Duwi apa? loro goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagek. Watagek kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gek. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ha wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak lek bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Ora daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Jeluk. Bapakmu soale kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Heeh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru dadan sekondok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Heeh. Nah terus Bathara Guru teko. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemer tangga jiwa, jambu dipun nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemer tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemer tangga jiwa ki daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipunirmala iki ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki ra tekan nggone Gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya.
Aku rak loro ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Cara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang tak osak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacrit, kocar-kacir. Kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang arepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanen ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Garero Petruk dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwatagok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa to kok ora Tejamaya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsu wong rada koclok iki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nah aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kowe. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Ha iya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak, aku pengen anu Jok. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep bubung-bung golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek diwalik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik ndoro Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dari Janaka lho. Naradu. Kula ingkang waya pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel nak lho, Bro. Wis sumpah mikir panganan iki to. Jangan nongko kae sambel kowe nganggo kerupuk. Wah,
brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra kok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya tegi. Wis gek mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilu Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo narada. Iwang bikulun kanika putra Iwang bikulun Bathara Guru Iwang bikulun Bathara Brahma Yama Dipati penyarian. Kak. Penyariane Pak Carik. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Carik. Kula ingkang sowan bikulan